Iki lho rek, tafon yo. Rumah modern. Ukurane 5 kali 10, hargae 700 jutaan lho. Wis oleh 2 lantai kayak gini. Ini langsung ya, tarif nang omah yo. Nah sebelah kanan kene iki kono taman mini ambek ono tandon yo, sing masih ready. Tandon bawah yo. Kerane ready kari nguntir tok keting ngembas sepeda utawa mobil. Nah sebelah kiri kene iki nggone arek karpote. Mobil apa sing mlebu wis ben tepat dhewe. Iki bentuk fasad depan omahe kayak ngene iki lho. Taliare motivator apik sing terbaru. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki ono pintuwe. Apik cemat dolok yo. Iki engko iso gestik jari iso, gawe kartu iso, gawe nggo iso. Saya langsung lanjut mlebu mrene. Bapak sih masih kusin rek. Aluminium raya batas. Iki langsung nang gone area orang tamune. Jenis pasti wis plafonan yo. Nang kene iki ono jendela sisan. Sing iso gato ben sirkulas udara, mlebu lancar. Nah ini sore tangga iso digawe gudang minimalis utawa penatur dhewe, diopene pen jowo. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis keramikan full, wis ning gawe tutuk, sudah ready. Kotak-kotak eling sekak ngene yo. Shower lho, sianya ready, kerane lho. Iki kari nguntir tok. Iki wis boleh ready, cuci tangan nang kene, cuci muka. Wis ki opo, wis penatur dhewe yo. Lu enak maneh ben kayak kanca nang kene ben mekro ning iwak tarung utawa cupang yo. Saiki langsung lanjut brene. Iki nang gone kamar tidure. Kamar tidur sing nang bawah. Cepan AC ready. Pembangane banyu ready Mas. Dadi wis bolongan wis perlu ngeber yo. Iki jendela ready. Ben sirkulas udara mlebu lancar. Saiki langsung lanjut mrene. Menggok nang sebelah kanan gini iki. Iki nang gone arek dapure. Wis level lho, sianyar gere serit ngene yo. Luwih apik maneh pen kitchen set. Kitchen set durung free, engko pen pasang dhewe yo. Iso digawe cuci jemuran kene utawa rondiru. Ben saya gak cemret nang ngarepku meneh pen yo. Saiki langsung lanjut nang lantai kedua e. Sebelah kiri kene iki ready tamenge susu kuatir dan anak cilik. Yo, iki toko wis rep gak ngarep kedas iki yo. Nah sebelah tangga iki ready ono kaca gede lho. Nang penerangan siang hari. Saiki langsung lanjut mrene. Ono pintu akeh nang dhisik. Nang sebelah kiri kene sik yo. Iki nang gone kamar tidur kedua e. Wis kaya ngene iki modele. Sing pasti ono jendela sisan. Secepat nasi ready ke bolongan nasi ready. Wis patur dhewe kepenak yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan yo. Wis ning tutuk, screenshot ready, shower ready, kerane ready. Wis level nang kene iki ready, kena cuci tangan yo. Dadi nang kamar mandi nang ndoger iki enak, dadi nek gak perlu meningsor. Utawa BAB mbok benger kecil ngama. Iki kamar terutama e. Total nang kene iki ono 3 kamar yo. Iki plus ono balkone lho. Apik yo ngene yo. Yo ge nginceng tangga pensing di. Karo wis penatur dhewe, yo penak yo. Saya langsung ya tak cerita nang kene yo. Iki mangko omane ukurane 5 kali 12 hargane 700 jutaan. Ono sepuluh lokasi, banding wis rekaman kawan kaya. Wis mune kasih, nang ben rilu, apik.